ning kene iki jam 4 tapi udane terus guys. Cuma yo angin, tapi iki wis angin. Aku arepe mulai iki bingung soalnya kan itu yo apa ngarani. Apa mulai payungku yo ning omah. Tapi jam 11 biasanya tak tinggal balik guys, kadang jam 12 jadi kita tak tinggal balik. Ini kayak jam 12 apa jenenge mulai sekolah jam 4 karo kayak mulai gawe guys. Jadi yo ngene iki yo. Jalanan iki rame, ora menang bocah-bocah kok mulai gawe. Mau nggak ada dari terus sih kita banjir guys kayak di aneh kayak banjir endo kalau guys ya kan udan terus tapi jalanan rame soalnya kan yo wayah lautan wong mergawe guys. Aku pemulih tapi yo piye udan kok ngene pemulih ya ini apa tak tutup pas ini. Aku yo mikir guys piye anakku yo TPA yo. Ngono piye bukae. Yes banjir. Yes banjir guys. Kalian nanti sampai banjir kayak ngomong. Kita anteni sampai terang nih guys. Aku nengkene dhewean iki. Biasanya nek mbak bakul iki some tapi wong emang gak menyang. Terus guys, sejane angin ki ra iso mulai piye ya. Arepe tak tutup tapi kok yo ngene. Payungku wis enek guys, kok isane turut. Banjir ngantekan. Jane angin guys ki. Utang. Ya Allah, utang ya Allah. Astagfirullah. Iso mulai deh, singkani terang ae. Iso mulai aku ya Allah. Banjir ki, banjir. Kok mesti banjir ki? Ini sampai raket ya deh. Padahal nggak jam 4-an. Jadi dure sangene kok kidul iki. Las ora ketok iki. Ini banter. Spesial listriknya yo guys. Terus pol sampai raket kok jalanan iki. Guys, sepeda listriknya kayak guys. Ya kudanan kayak ning kono. Ya Allah. Ini mau juga sampai melengkap kena angin emang banter nih kayaknya guys. Guys, lagi bocah-bocah padha udan-udanan. Seru guys ini udan-udanan ngono kuwi mbek kanca-kancane. Wah. Dan kae karo mangan pelem guys. Sangu pelem ternyata. Udane cek bertahan urung terang iki ya. Jadi aku enteni sik ah. Gak ngono pas kok jam 5 nek masak anakku sakno. Soalnya ra terang-terang iki. Lumayan gak pada banjir ki kalian guys.
banter. Jadi neng gini Mbak Umi sampai kayak ngono guys. Apa jenenge iki? Papane iki lho, apa jenenge? Sange sampai melengkap ki mau, saking bantere angin iki. Ning gone Mbak Marta mang yo ngarepan ngono kuwi. Lho iki sange karep bendana iki sesuk. Sampai melengkap soalnya anginnya bantere rambik mang. Aku nek kaya udan-udan ini iki aras-arasan nih mergawe. Aku juga tutup terus. Aslinya biasanya tadi nggak mulai nek udan terus nih guys. Tapi kita berhubung udan kita kok disuntek anginnya banter orang sempat teromono tata-tata sudah man ya wes angin ngono. Jadinya aku ramule karena ranek payung ini kan tak gemule. Tak tinggal ning omah. Biasanya ya tak tinggal mulai langsung aku dan ngono. Enggak pokoknya gak terang aku langsung mulai apa kan aku tuh. Sakno dene. Kok nek teromono ora terang yo tentang banjir nek. Ning kene iki banjir iki yo mesti ning kono tok kok. Apa jenenge sendek menane aku dulu ada balita itu. Ning balai desa kono sampai teko SMP 4 kono iki mesti banjir. Nek udane dhuwur iki mesti banjir kono kuwi. Aku yo pirang-pirang dino gak dolan ning balita. Wong loro ya guys. Mau lihat kok aku. Soalnya awak dhewe iki cepet ngono romono. Sirah aku rondo-rondo ngeluh guys. Iki bos darah tinggi, bos darah rendah. Sirah aku rondo mliyor. Mbah tinggi, mbah rendah. Biasanya rendah. Aku soalnya aku yo kurang turu ketoke. Sering bengi-bengi mara-mara ki yo nganu apa jenenge? Apa ngiler ngono ku lho guys. Mare jadi kan ngeluh, timang yo ngono. Langit terus biru diceluk anakku. Jadine yo ngeluh, gak iso turu meneh. Tapi jalanane tuh rame yo. Soalnya ki cek akeh sing poso mulai mergawe, jadi jalanane rame jan. Wayah wong laut guys. Oh iya. Dek mang sampai saiki cek rame dolanane soalnya wayah wong laut. Yo alhamdulillah yo anu dan nek mang panas. Isu sampai awan nang panas aku bisa mergawe nang panas jawane. Saiki iki apa guys nek arane iki moro-moro ki isu awan panas terus bengi anu. Iki anu apa jenenge? Kas lek to guys, lek to apa bapake Mas Mandor ki bar tuku. Aku arepe tutup tapi wonge tuku yo alhamdulillah rezekiku guys. Wonge arepe mapak lek Sri jerene iki aku yo arepe mapak anakku padha wae. Oke, sudah sampai nih semua. Aku arepe tutup sih guys, soalnya aku arepe mapak anakku sana ya guys. Iki soalnya gak iso ngon bujuku langgek mergawe. Jadi ini cara pelak saya aku harap makan anakku sih. Tapi kan kita jadi serang. Emang ada yang berjualan itu pada rubuh. Ini ngeri. Jadi ya sudah terang tapi ya kasing lewat. Orang lewat aja nanti. Jadi sekarang ini nambah juga sih.
tak dolan terus entek dulu. Tak penjine sik guys iki. Juga sembarang-barang iki. Kalau kena sik. Murah ya. Terus kok tambah jenis maneh. Ini leme iki leme ra cukup dulu. Leme sopo iki katanya leme masun kari karo somai. Tak simpen ning kene ae ngono iki. Kari. Tinggal apa kari biasa ya. Tak lagi naik. Ya wes ya mari ngono aku atene matak sik. Sekian konten kali ini guys ya. Hujan-hujan dan angin aku nih pasar gak tutup gak mulai. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, share, like ya guys ya. Jangan lupa di subscribe dan apa jenisnya nambah juga. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.